Mas Wahid tanglet tiang makrifat niku jaminan surga napa mboten? Ten syariat tiang makrifat niku tondoe kepanggih Rasulullah, kepanggih Ka'bah dalam ibadahnya nggih. Perjalanan Isra Mi'raj niku nggih termasuk tiang-tiang ingkang mencapai makrifatullah. Lah niku apa jamin mlebu swarga termasuk kepanggih Rasulullah boten. Yo Mas syariate tiang makrifat niku dijamin surga oleh Allah. Lah niki ten rahasianipun Allah. Le ancene tiang makrifat kepanggih Rasulullah mlebu swarga niku setan mlebu swarga riyin. Nggih. Nggih. Lah sing ditangletaken Mas Wahid niki menungso ngoten Mas Wahid ya. Nah niki kita kali kula kali panjenengan iki kepanggih Rasulullah, kepanggih malaikat Jibril. Pun diperjalankan Isra Mi'raj dhateng Allah. Otomatis lek pun ngoten niku diparing kelebihan dhateng Allah ten donya, saged ngocengeten, mboten mondok, mboten pendidikan. Niki kula sampean tangleti ngeten mlayu asline kula. Kula mboten gadah kitab sak lemari, 5 lemari napa lemari, mboten tapung pun ngalami. Lek pun ngalami mboten usah enten tulisane punan, kari nyanjangaken lek panjenengan kula goroi cek kula dianggep wali, cek kula anu Islam sekujur tubuh kula damel. Panjenengan tanglet ngeten kula ketek-ketek ngeten. Suwe ngeten, padahal pun ngalami niki pembohong kula pembohong. Senajan Islam kula pun sekujur tubuh misale ngoten nggih Mas. Lah kepanggih Rasulullah niku sing dijamin surga ya napa? Nggih melampaui perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gadaya terus kedik ngayoni ten lare yatim. Moko syariate sedekah nang arek yatim. Lah niku ke ono janda-janda niku mang sing gak mampu golek ekonomi. Sedekah ning kono niki Rasulullah ingkang ngokon. Nggih, panjenengan malah ngekei sing sampean anggap pemimpin agama, sedangkan montore mewah, omahe megah. Sampean mboten gadah kok saged sampean paringaken niku. Krana kula doktrin panjenengan, lek kaji ngene bayaran lek gak kon bayar gak manfaat niki kula kali panjenengan pun terdoktrin tiang-tiang sing kados ngocengeten iki. Dadose napa niki ilmune niku wau? Nggih jelas sampean kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampean dalani napa ingkang dados ajaran Kanjeng Nabi niki wau termasuk panjenengan niki nasabipun Kanjeng Nabi. Nasab perilaku ten syariat dicontohkan Kanjeng Nabi niku cara basa umume nggih kula Kanjeng Nabi digambaraken blantik dagang sapi ngoten mawon ngapunten ingkang agung kula nggih sanes tiyang pendidikan dadi basa boten alus. Kanjeng Nabi niku digambaraken dicontohaken sing jujur. Kanjeng Nabi ten Khadijah dikengken sadian unta. Katakan untane 3 juta ngoten. Hah? Lah nggih. Moko Kanjeng Nabi bidal ten peken. Enten sing numbas. Sak meten gak oleh iku mang pesenane jeragane sik dereng dadi garwane sik dereng dadi istrine. Gak oleh 3 juta. Oh gak wis enten malih sampai ditumbas tiang niki wae. Pira 3 juta ya wis. Tampare gawa mule wis. Bapak untae nang kene. Lah niku Rasulullah. Akhirnya datang Kanjeng Nabi niki wae wangsul ditangleti tasik jeragane ngoten iki. Payu pira Muhammad? Ngono, dereng kados Nabi ya ngoten. Dereng. Niki sedanten proses mongko nika. Pajeng sak meten niku 3 juta namung niki tampare diparingaken. Lah niku nggih. Tiyang lek jujur sinten mawon pasti membutuhkan yang kejujuran. Sak niki langkah yang jujur niku. Sing enten ngakal-ngakali manfaatno saling mentingno awake dhewe. Lah niki Kanjeng Nabi lah niki Khadijah akhire nggih berpikir, oh iki jujur temenan iki anu temen akhire didadosaken suami istri suamine Khadijah niku wau nggih. Lah niki ceritane nggih ngoten. Niku sing cerita dalam nggih sing
pekerjaan Rasulullah ngoten mawon saat niku dereng dados nabi. Lah pun dados nabi niki nggih ngoten. Dados pemimpin. Sing sak benere pemimpin. Ngayomi wong gak duwe-duwe rondo perang sing janda-janda dirapi. Maka ditipu oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Muhammad ngerabi wong akeh nglampiasno nafsune. Lho niku sing boten ngerti. Kita mirengaken percaya akhirnya benci ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kenyataane boten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dirahasiakan Allah menikahi janda-janda perang umum, dinikahi ekonomi tok, diparingi nafkah napa ekonomine ten syariate kados umum Masirul Kanjeng Nabi diceritakan ngeten-ngeten. Niku kersane Allah, kendake Allah kathah ayatipun Allah mboten nyocoki akal pikire kali kehidupan sehari-hari termasuk panjenengan-panjenengan. Kathah. Mongko satu ayat iku mboten untuk seluruh semua mboten, untuk orang satu. Nah niki lek pun kepanggih Rasulullah panjenengan ingkang dijamin surga dhateng Allah, nggih ngoten niku wae. Sampai lampahi sedekah arek yatim napa ten nggih pun dicerita-ceritaken niku. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambung nggih. Maka Kanjeng Nabi Muhammad niku wau secara fisik sudah meninggal. Kita niki mboten kenal. Mung melalui Al-Qur'an mboten percaya ya napa nggih melalui selawat mawon sampai iman datang Allah mangke panjenengan dikenalaken panjenengan sinten Kanjeng Nabi sinten. Allah niku sinten, dat niku sinten. Mangke panjenengan diparingi semerap piyambak. Termasuk sakniki Kanjeng Nabi secara fisik meninggal, tali kerasulannya mboten. Setiap tahun sampai nggih Romo Yai Hamid termasuk nggih Gusmi termasuk nggih wali-wali Allah menika lek cerita Gusmi cerita Romo Yai Hamid mboten tahu kepanggih. Cerita berarti pembohong. Moko ilmu waliyuwa Romo Yai Hamid ingkang diparingaken kula niku matinya hidup, hidupnya mati, termasuk napa ingkang sing kula sanjang niku wau. Sing uripe mboten abot donya seneng sedekah, nggih niki nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perilaku. Nggih, ngaku-ngaku darahe sampe ngombe getene oleh ndi getene Rasulullah. Ngaku-ngaku turunane Kanjeng Nabi kenyataane napa? Nggih, wis pun menika nggih rucak-rucak sejarah bangsa kita sendiri, bangsa Indonesia niki pun sampean pun semerap. Maka menika sing diartosaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku terjadi saniki. Walaupun tidak akan seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi pemimpin negara bijaksana. Nggih, sakniki enten Indonesia KDM Kang Dedi Mulyadi senajan nyotroe mbuh asal pundi-pundi tapi dikembalikan lagi kepada orang-orang sing mboten gadah. Nggih, melalui dhek dadi penjabat Kanjeng Nabi pun pejabat presiden ingkang pemimpin negara waktu niku Arabia. Mboten sami. Tapi Allah gadah rahasia lintune. Nah niki atas-atas panjenengan ngadepi tiang-tiang ingkang nggih sing seneng sedekah. Nah niku nasabe Rasulullah, hati-hati. Nggih KDM niku enten lare yatim diparingi, enten tiang boten gadah ditumbasaken mendong, griyane didandosi. Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi disyariatkan miskin melarat ngoten. Niku kersane Allah niku Allah ingkang nulis ingkang disyariatkan. Tapi Kanjeng Nabi nggih saged ngayomi umate, ngayomi nggih niku wau tiang-tiang ingkang mboten gadah. KDM niku Kang Dedi Mulyadi nggih. Lah ten Jawa Timur niki nika pun lami termasuk Bu Risma sampai membongkar prostitusi paling besar se-ASEAN dan Doli lah niku. Nggih Kanjeng Nabi nggih ngoten, merangi tempat-tempat maksiat. Lah niki tiyang sing mboten ngerti mboten diajaraken, malah disasar-sasaraken. Nggih niki Bu Risma waktu meniku menjabat wali kota Surabaya. Terus wonten malih sing pundi malih? Gusdur. Hah? Gusdur. Gusdur niku wis waline Allah wis gak diatur.
Lek Gusti niku lah nggih pun jelas nggih dadose panjenengan menika pun tertipu oleh bahasa-bahasa ingkang menyesataken termasuk wong lek makrifat niku dijamin surga nggih sing nglampahi napa ingkang diceritakaken dilakoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk nggih jujur termasuk nggih salat nabi mawon salat nggih niku termasuk nggih sedekah dadose mung kepanggih tok mboten saged mlebet swarga napa malih manfaataken pun sing diparingi dhateng Allah termasuk nambani tiyang termasuk nggih wis cara ngoten-ngoten menika niku mboten saged mlebet surga kecuali ngelampahi perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.